Untuk ngurangi juga kita ngelanggam selain Mbak Ira. Kudu diucapkan dengan kata-kata pun dengan perilaku, dengan raut wajah, raut muka itu udah kelihatan. Terus oh ngono kuwi ra perlu dengan perilaku sing dino WA. Seneng karo aku mlipak dhek, aku seneng kan ra mungkin dengan lagu wong penyanyi. Nah, aku ya tak pikir-pikir sik toh. Lah piye kok dipikir? Nah, nek seumpama aku tenanan kepiye, Pak? Ya aku tetep ora nolak. Mikir. Kok mikir piye? Ah, tak mikir iki lho. Langsung iso dipecat. Ya ora masalah dipecat, wong Tresno ki ra mikir opo-opo. Lah kok iso? Tresno ki ra mikir raine bagus elek ora. Nek wong seneng kan berarti mendadak dadi goblok. Ora mungkin akhire terdas kok. Tresno ki ra mikir bondo dunya. Tresno ki dari hati. Hatimu nang ndi hatimu? Hati kok ngene. Ayo hatimu nang ndi hatimu? Atine ning jero kok. Hatimu rusak. Rusak. Aku mek takon ayane nang ndi? Lho nek atine wong lanang ki nang kono, beduan mau wedok kok. Sing tukang syutinge melu guyu kok ora disebut to, Pak, mau, Pak? Ya wis tak sebut Mas Rohim mensyukuri contone lho, Mas Rohim mensyukuri nikmati tambahan Gusti Allah. Oke, mensyukuri nggih, Pak. Heeh. Tenan kok. Rasa digatekke mencen rada. Lah aku ki tanggal tuwa. Iya ya to, Pak. Ya aku tanggal tuwa tanggal 6 nek sandingan karo sliramu ki kok ilang kabeh. Masak sih. Wis teko wareg rasane. Oh, wareg. Kene wareg ya ora dilajengaken. Nek saiki ana sing nyai nggih. Lah piye? Tak pasrahke wae. Oh wis dipasrahke wingi kae, matur suwun. Nggih laire tok kok. Nggih wingi pun kepanggih kok sate mawon. Oh ya wis tak omongi tak pasrahke ya ning kae mek Mas jenengan wae Pak aja ngono ra penak kanca aku. Oh siji-siji wong loro piye ro? Ayo ora bareng. Ya wis. Cekoronan jenenge. Corona. Dilajengaken Pak monggo. Rino wong edan ati wong prasaja luhur bebudane audio sound system barang di production panggal yang wiji kerjakan suasana yang panji yang menipu dari sang ibab yang berbuat saat tidak layak bu juga ini panji yang kebak dan kusun api saya bisa diperkati.
iki lho grupi kompak ngene iki. Wah, terus ke dudu bondo dudu rupa. Amung pek. Sampun iki, Pak.